Lembek-lembek wong-wong ketekur paman angkat sabdo katimbalan saha ndika paman angkat bektine kok ndak tampa pangestu kali tambah lolo-lolo ya heeh nak mas guru Bisma diminat jintu iya jimat pepunggen kula nggih man agingen kula nampi mugi ndadosaken kegiatan ing manah kula syukur nggih syukur kula tampi nggih man wis wong Bali iki Dewa Agung Wali Kukun Dewa Agung Wali Kukun sapa ya Wali Kromo Dewa Agung Wali Kromo Bali kepiye ngono ya ngono aja nganti loh tenglewer ya dayun pindingane ora pati muni to nggonku ragil kabeh iki yon ya jeng wae to wong ayu iya syukur sungamu ndak tompo pangestu kutapan lolo-lolo wong ayu iya nunggu keprayoga ngono diajeng unyeng-unyengan unyeng-unyengan iya suwanmu piye wong ayu iya syukur mangke selamat sawetara lho Kang Prayoga ngono dayun bapane Tulkiem kan wurunga mengko ya bakal kaweca dayun blambangan kabeh kawulane saya suwe saya rumegeng saya kageng saya akeh saya biar jajane kabeh Kang Mara Seba padha ngandharake sembah sebudi karo aku ngono ya kudune aku rumangsa bombong rumangsa seneng nanging yun ora kaya dina iki rasaku ora karo-karuan ayun paman angkat saha paman angkat nggih kados pundi nika mesti ora lali gegere Kadipaten Grati nggih sing dituake Kebo Marcrewet Kebo Marcrewet Marcrewet Sinuwun Prabu kula martuntung rumuhun ngawontenaken Giri Sayembara sinten ingkang mateni Kebo Marcrewet menika ganjarane ya Subasiti ngaten nggih man nggih leres Paman Sindurarja nggih pejah Kediri nganti pejah Paman Rangga luwih gugur Tuban inggih ajur nanging nggih man ya Subasiti dereng lilahing penggalihipun man muga nika kados pundi man Paman angkat kutha nuwun sewu nggih Guru Bisma nggih minat jiwa nggih man ngingi dhateng Dyah Ayu Subasiti nggih kencana
menika kajumbuhaken dhateng sabda pangandikan Prabu Brawijaya nggih Brawati. Nggih. Nat rikala semah. Leres man. Mengko sampun tetela sadalem nak Mas Guru Bisma. Peduting suasana ing kraton Majapahit Nggih. ingkang saged nambakan madangaken boten wonten sanes. Namung sadalem nak Mas Nggih. Guru Bisma sedanipun si Marjowe. Leres man. Nanging wonten ganjaran kalih cacahipun Inggih. minggrati ing wedal punika jenengan lenggahi kang wujud di Kadipaten Blam. Leres. Dening Yahayu Sobo Siti Inggih. menika ganjaran ingkang angka kalih. Leres man. Nanging Nanging kenging menapa tak Mas Guru Inggih. Bisma menawi kula raosaken ganjaran Nyi dhateng putri Yahayu Sobo Siti Inggih. kados awal nyatanipun ngantos ing wedal punika boten kelapahan kasembatan kang saringga nuwuhaken dhateng korban para saka guru Inggih. saka guru ing Majapahit. menika sing kula aturaken wau man. Nggih. Pramila man nggih sing kebangetan ning nuku Anandika. Diajeng wae to. Anandika nggih ngoten. Boyangan inggih wangkal. Monggo wae to boyangan. Menika pinangka lelipur kula. Nanging wangkal dereng ngantos ngebrasi kula ngoten man. Mboten gelem. Kula kang lajune ora gelem. Monggo panjenengan menika bapake. Kula ibaratake empune. Wae to menika wesine apa ana tinane empu kalah karo wesine mangkandhani man. Matur Mbah Nur.